Weh, Mas Pardi kucing. Siap, Bondong. Dongo, jalo selamat. Sing Mbak Klimon yo ben selamat, sing tamu ben selamat. Yogo ya ben selamat. Tukang syuting ya ben selamat. Loro untu cing. Bayaris manuto wong ayu obat ora. Kerosok.
Wah. Siap, siap. Os. Mbak Kucing. Os. Ola nang eye. Wi medone ya angel. Medone angel. Kon gendong Mbak Kece. Wah. Basuki bagai. Asli rumah bagai. Wah. Aqua. Yee. Siap. Wah. Kanjel keting. Karena dia ceng, dia kena. Was, oh lawang belalah. Was, oh iya. Mbak Kliwon, si Duma siap-siap. Manut si, Kesi manut. Mbak Kliwon, wih. Wow, balik. Mondok kok biasa ae. Terakhir sing. Nasi ndumah kurang ben ngindu maneh.
Nanjano de nanggap. Bukiro. Bukiro jo. Pindangan dari Sarimit, pelebet wasa sono palanggen. Lige ngarep, ngon dekor. Kuyung nganggo cara kucing iki. Pamuka gamir sawit amiwiti seni pesan tayu mapan wonteng panipun Bapak Kliwon mugi awitan mugi bungkasan rahayu widodo dari Sambikala. Madam ngalor ya rono ngalor ini rono orang rono bingung pun aku. Wis rong tahun buat limang tahun gak rene aku, bingung ya emper. Ngetan sisi kan, nah, ngetan sisi, ngetan sisi ris. Sekolah Dewi kepepet karo panggung.
Iya. Iya, iya. Seng sayo serupun manu manyar susah edo edo seng anyar nali seng tuwo sapa wiris
lebak tulisan warna apa tanda isi legan jenengku bakal maju teng kupokai kebak kita layak bengi nanti gagat rino gak aku protes karena bajuki aku kucing kei ngarepan dikei buri gak dikei ya yeah. Uyan sadran ningati datang luntur beda. Iya. Oh. Kucing siap memburi. Rene. Mas Ikram nanti ya. Mas Ikram Rene, Mas Ikram. Amor banduli ini loh, Mas Ikram. Ayo manis, senajan temu sawang ini podo bayaranmu wong ayu. Bapak unden sepuh pertamu dobi kantor pakar matan beso.
Kulatri dulu maksud nolong sereng untuk apa malang gandere mengayun sebenarnya wanting suku mari suku besan wajib. Bal gending eling eling ngudang anak katamben malih sengkolo. Mati ramone gosong udi romo. Popo marejan beku gumantar mondoan sudun lun. Monggo Pak D Narti pertondo mentahkan besang tulah bau setunggal sirmo soto kaprek poto danggore ini jadi gomule ngomong wedok nesu jan ramah kucing yang libet tersing iya Ya Mbah, alhamdulillah. Amin. Terasa sehat, Mbah. Yo ayune praja. Tunggal kali tikus sekawan kangsal nenem kanan karo kiri ngene Mas nek beda karo Purwodadi mubeng sira jangkep kadang Agus, Agus, I. Para siro pasir, wahai. Wakan siro, nayoko. Satri, yoko. Kanandang.
Gus Dewi. Duh aduh lain bisa gede pintar nyambut gawe. Kaya ngene rasane tempe iwa urang go bumbu raon. Kaya ngene res wong nyambut gawe rino wengi tang sadi tonton. Lanang-lanang dewe, ana wedo-wedo dewe. Misayan wis gedhe pinter, arang sapa wae. Penak yo mbokmu. Wayang rabar-rebar ngenteni matune Petro duwe itungan rambayar-rambayar ngenteni bayune kuplo ayu mlande nggo kanja pawon apa kendang kedang separo ngaitin nyanding rapi sok lakon. Iya yo, awae ya yo. Bacot di sebelah keris nyerut bacot di ngapake itulah kelima ya yo awa ya yo. Seripit tombe ne tajin mayaris barang sidi ku tombe pengen ya rasa kalah soko bulan Desep denipun pangapunten awet ing dalu puniki saking para tamu samudyanipun nembe pikanto pakramatanipun dahar kula sak kanca bakade nyuwun semene sawetawis bebilih kebareng ginanipun Mas Ikrom nggih monggo Mas Ikrom derek mriki Mas Ikrom niku bola dhewe awak dhewe nggih monggo Mas Ikrom nggih bolo ki aja suwala. Bolo kanca ki. Lha iya. Sendika dawuh Kakang Prabu. Tinata tinatak tinabuh. Ungeling gending langen kita ketampen wayah sore laras lendru
Sung sasmita dumateng para sepuh sesepuh bini sepuh ingkang sampun nampi tandha beksa. Monggo, monggo. Kasuwun jengkar saing sono palenggahan tumuju ing sasana langen krida matoyo. Ya, ndang do mapan. Ing sangajenging pepanggungan jam 11 ngundang genti kancane. Sinajar jajar satoto para widowati angkranto praptanipun para sepuh sesepuh bini sepuh endita sing areng joget kok ra ketok. Iya, ndang manjing, ndang mapan. Pakde Parti sapa neh? Yang Kakung Pakde Jogobaya Mas Didek. Mbah Harte Tumen saking Kleco monggo Mbah Kakung. Mas Cas. Tukiman Mas Jeman, Mas Jeman ke lora-lora anggere nek ledek ngono waras. Cacah wolu ingkang kepareng nderek beksa Jiro lupat monem pitu walu jangkepor kadang kibaring kendang ngudi i romo. Fernanda Sanggar Mas Suro Dengling Sabar Gelegap
Pak De Jebadi Jebling. Umpama di Romo wayah sore
Lah yo wong tayub mandek ning isor ngereng-ngereng yo menak, ning isor barungan yo menak wong tayub. Mandek sanggon-gon yo menak Mbah Joko Boyo. Nggih pangapunten saderengipun Pak Enanda. Niki kembali ke pesanan wajib. Caping gunung sik kok angkleng sik yo menak yo. Menak yo Mas Ikrom. Angkleng sik lagi caping gunung lho ya. Raja. Mulai gendol lawang. Katampen caping gunung. Ngudi irama. Mas Ikrom. Caping gunung angkleng. Nah. Masukiyo ampun kondurien bose usaha mandiri dekor. Mengke melu nayub. Jiro lupatmo yo ngadek nuhoni dawuh panitia beksan ingkang angka pitu kirang kalih wingking sekawan ngajeng sekawan monggo sampun jangkep Mbah Marijan wirama dados kasumanggaaken kibaring kendang mudi irama mendok yen mandek
gunung desa. Monggo Pak Diardi alias Dipartek, wong manis makarya wong ayu.
Pinantu saka Ki Karayon pendhet bertamu dhumateng pikantuk pakremetan peso. Kulatri dilemaksana leser wonten makam kalanggan. Dene mengayun suka mari suka besar wajib. Kulip kending ronda kampung Katampen Jugi Jaya. Mati ramane gasa ngudi rama. Lah lah ruwet. MC Kucing. Oh yeah. Romo Maknyos. Nah. Sutinge. Video syuting kamere Atom cagak wesi. Ya lha kuwi. Sound systeme kamera, kamera piye to? Sound system speaker wesi. Dene Atom koyo iso muni. Monggo Mas. Lilir, pancine, pilir, sempodo, teruat.
Parigi melek. Yeah.
Yeah.